Ngono ku dadi biokno kabeh ngono gene. Monggo Mas kusumane ngati Mas, artisku sing endi aku bingung lho Mas. Mas Johan dhewe sing arep nembang. Monggo Mas Jo. Gelem Tara. Aja mbok foto aku engko mbok lebokno grup. Itene ta apa sih? Oke, sing endi anakku? Sing endi cah? Alah. Ya monggo Kang Mas. Sini dianggun sini alah. Alah kimplang. Talaga budaya. Ham, jalani lho Di. Lena audio. Telaga budaya lho iki. Kuwi melo Mas. Kusuma
mbak rada budak. Iki jenenge Sengkuni. Lukaku buat Mas Imron yang ada di Malaysia. Semoga banyak rezeki. Tambah ganteng, tambah sehat. Kok adoman iki Amin. di live ning HP ngene iku to ora ya? Teko Malaysia ta ra ya? Teko Taiwan. Teko Taiwan, teko Marik-marik. Alhamdulillah tercemar teko Marik-marik ya, Nduk. Tercemar apane? Piye? Terkenal. Lukaku. Ayo semoga Kang Mas. Iki sing ndek luka sapa barek-barek. Barek. Ketoke Wiratmaya iku sing duwe borok. Ya semoga sini sayang Dek Rosalinda. Rosalinda. Sing meneng iso ra iso aku. Sapa? Sama Liki Yaumidin. Iya dong dibiokna rene ya Mas loh aku ke rumah lukaku sayang goyang lagi bareng tenaga budaya ya kerja bareng Lena audio RHS Production Belum kering
Diem jenorjen. Dalam. Lanjut. Apa Mas? Remix sing Polino sing iso dienggo gulung-gulung. Iya sayang. Iya lukanya hatiku. Nek purek ada apik lho mbok e. Aja sampe dicopoti kabeh lho mbok. Biasa sayang. Heeh. Lagune Mas e. Walah galake wong iku. Yo karo ambekan barang ngono lho Mas, kok iso mbok anggap disket mak jelep ngono langsung dadi ya lho. Piye mbok? Piye? Mak jelep. Ngepleh dong. Oke, sing penting sawerane lho nggih. Oke. Ketoke kok murite sampean tambah siji. Iya, sajake bersahabat banget. Sajake bersahabat banget. Oke. Ya langsung saja capcus artis yang selanjutnya yang punya koleksi Rindunya Hatiku ada Jeng Anis miliki di. Lah iya iku sing sebok kok bunder ser kaya rada dokar. Oke. Tenaga budaya. Lena Audio. Tenaga budaya. Halus dek, halus. Habis ini gulung-gulung ya Mas. Iki. Turun dek. Kan medun kira kanggo ning dhuwur. Ayo. Iya metu mburi. Kan mek sikil Mas. Nyanyi mas hampir rene. Kan ku jadikan permaisuri. Oh kasih Mbok apakna anakku ledek. sayangku. Makasih buat bos-bosku, juraganku semuanya. Muga-muga panenane beruh. Aye. Yo, ha, ha. Iya, caiku kok kaya bakul ndok ngitung duit ning kono. Meluluhkan hatiku. Sejenak cintamu meluluhkan Cinta suci, oh suci, kita bila bersama. Rindunya
Jejeran sing iso gulung-gulung Mas jare Mas. Lagune apa? Ayo Hesi. Ayo yo. Bojo loro Mas, bojo loro. Oke. Ben dijalan Mas. budaya. Lena. Bersambung nganti kempis segere wae. Walah, bentire wae. Walah anakku ning kono lembut. Wis cilik malah lembut. Lembut ning kono. Laris. Santai sayang, santai Dik. Walah,
Ayu terus semangatnya juwejerane koyo ape dirabekno. Cilokong kok nek bar Lah iku. iya. Oke, yang lain masih tasih enten pamundutan apa mboten iki? Dalem, Bu. Nganti esuk. Biar. Iki ketoprak ora trimo esuk setengah 09.00 menjelang siang Bu bare kok. Piye Mas? Terima kasih. Bokong semak ora ono Mas, kandhane karek kempot kabeh. Lanjut lakone ya Pak ya, ora usah tutuk nolah lakone. Lakone dadi apa Mbak? Judule. Dadi bobok di bawah layar dan di atas layar. Heeh. Durasi ya, ini jam 2. Pripun? Aku terus bingung ngowah-ngowah kaya kakek man sambel. Wis kadung nampani job kok, Mbak. Iya, ya. Sesuk aku sekolah kok, Bu. Engko nek aku karipan mulai jam 09.00 terus pripun? Lah nek sene iku Bu Bidan tukang nyuntiki wong-wong jajal lah ngene iki. Engko nek piketku malah aku kari piye. Gen timbangane kowe. Kok nang kono ae wah apa? Omongan ateke ning mburi pilar sing nyawang kowe. Lek DM iki lho kari siji. Ndi? Nggih. Urung mendem kono. Dalem Mas. Ah? Grikis. Oke. Grigis iku sing ning kene, Mbak. Aku dicebloki orang-orang, Mas. Gusti, ndang cemplok mak pelek ngene jujune ra mblusuk, Nduk. Kimpes apa ora, Mbak? Kimpes apa ora? Urung dikecuat-cuat urung koyo. Yang punya koleksi grigis mana? Gigis. Upengem kok ya. Dalem, Mas. Alah iya Caca. Sing endi, Ca? Sing endi? Dalem. Bayang-bayang, Mbak. Jare gigis, jare arang-arang kok. Alang-alang. Arang-arang ya. Alang-alang. Arang-arang ora dadi-dadi. Iya. Ora patek kanggo, Mbak. Oke. Yang punya koleksi grigis yang mana? Ayo Dek Rosa sini. Jare mboke dhewe penyanyi asline. Aku. Lah yo wis blenger. Lo mangsa ngantek mendem ngene kok ya, Sa. Ya semoga ada grigis buat Masku. Oh iya, cah iku roh nyanyi dono ngisor loro. Gak mbok kei pentolan are. Oh, abrakan kok ya, Sa. Rene sayang. Lah sini ngisor kok tumpi. Piye-piye nek apa? Tumpi. Aku medun. Lah nek bledos piye, Mas? Aku isin engko ae nek Johan wis mulai. Engko nek Johan wis mulai aku tak medun. Juan-juan terus sing endi Joan? Sing Bauris dhewe. Sing endi aku gong kenalan. Aja, cah iku nakal ya, ndek kae nganoni aku terus kok sekolah. Umbelen. Setor. Grigis ya sayang. Oke. Setor mekar, Dik. Setor aku kaya anu. Rentenir. Selo budaya Mas. Ose. Lena audio. RHS Production.
Apa tahan Apa tahan dirasakno. Kurang manis tambahi gula. Wis yo wis dak dipikir apa guna. Dari manis kurang manis tambahi gula. Wis yo wis dak dipikir apa kerasa. Dari manis kurang manis tambahi gula. Wis yo wis kelingar mikir sing guna. Kurang manis tambahi. Wis yo wis lagi mikir apa kerasa. Eman-emanku, dari seru tangisan. Aduh aja wedi terima kasih mencegah sing mana di sini mana mas ya laga budaya lagi. Terima kasih matur nuwun kagem sedaya kemawon. Bos-bosku, juraganku semuanya. Sampun nggih. Masya Allah. Gusti.
Iki piye? Niki momongane kula pun rawuh lho nggih. Heh. Dibuntel ya. Aja ngono ah, Mas. Sampun aja. Dalam dilajengake ten dagelan malih mangke nggih wedalipun. Ngapuntene lho Nduk Rayu. Nggih. Aduh. Jeh. Alah, walah. Ijeh setahun kas enteni ya Mas gen lulus sekolah sik nggih. Besok tontoni maro omahku nggih. Ya. Sampun nggih matur sembah nuwun ngapuntene lho yen enten lepat klentunipun nggih. Sampai jumpa nanti jenengan yen badhe ngersakne lagi nggih. Aceno gen do penasaran nek kurangan nek nggih Ndara. Pengen jalo laku. Nggih durung warep matine. Nggih, lah lajeng pripun saya. Monggo Nduk Rayu pinarang Nduk Rayu. Rene apa lho kok malah gedang gak nyentelo. Kowe ki lha apa? Panggunge parake rene. Cek mari Jawa kula. Anggone gawan nang sepot iki mineng lha ya yo. Iki Nduk Rayu. Koyo kowe anggon dolanan iki kurang prayoga. Kan sudah mau mungkin dapat dukun. Aji menika ingkang kula panesake lho. Iya, pripun Pak? Jenengan ajeng dipateni Nduk Rayu. Loro ati. Rayune menika ora payu. Wis apa wae telong. Yo ngoten lho Nduk Rayu. Ngapuntene lho aku ngecek sawetawis Nduk Rayu. Lagi pojo. Apa bener lho, Mas? Apa sekirane wis rampung? Umpama durung rampung kena dibajutake maneh. Lho wong kuwi jalukan jale. Wis rampung tenan. Wis kesel temenan. Ya wis nek wis kesel kowe layeh luwih. Kowe iku jenenge ora layeh. Nanging kowe siap siaga. Iki ono wae. Terus mergo kowe pinangka abdi kinasihe putraku utawa putriku Indreswari kang sira saben dina kang momong ana apik lan alane putriku kuwi gumantung saka sliramu. Tenang. Gek lem gula mentah mengko kleru. Mboten to, jenengan menika pun fokus babagan menika ngatos. Kira-kira wis kok sawiran beras. Kesek niku nembe diitung asal 2.000. Kira-kira aku mbok bagei kok. Mangga. Aku
100.000 kurang 2.000 ya kurang. 100.000 kurang 2.000 nggih kirang niki genepane. Ya kabure ya. Genepan lha nek mangke jenengan kirang 100.000 nggih pados piyambak kirangane. Cek sawetara ya. Kok bono-bono nang kono iki karepmu piye? Kersane bedhet. Ya. Kuwi aku dicopot. Ya kowe kendadekake remening panggane. Mergo sangka kowe kuwi kabeh abdi kinasih putri. Estu lho nggih. Sawetara aku bakal rembugan lan putri kuwi. Ngaten. Wis mari. Si mari dawuh Rama. Apa pakaryanmu kabeh wis rampung? Anggen kula menika menawi kewajiban sakmenika sampun namung sedaya kok Rama. Menawi Rama menika badhe niti pirsa mboten ingkang puji Rama. Kaya ngono. Arep nang endi? Kula badhe wonten petuturan Ngene to. Kowe iki tak jak jagungan kok kudu mlebu iki lho. Dipun utus Sajake kok penjake gantri ana tamu. pindah santen pacilaras. Kowe ning kene dhisik. Aja mlebu luwe dhisik. Kalau mangke kalian kula. Ya. Dak aturi pinara. Regian kabeh. Matur nuwun. Sin Projo. Regiane Patih Sindu Projo. Injil paring dawa kula. Yos teruske ora. Oh jenengan niku ampun kurek to. Lah kok kurek iki Ane kon terusno niku bagiane dhewe. ngono. Ya wis, kowe meneng wae. Yen ora kleru Patih saka Kabupaten Maespati menika leres. Ora tinimbalan kang sira wani marak ana ing Kabupaten Jogja. Kenane tindak nglangke apa pancen ana kawigate. Nggih, nyadong duka ingkang kathah saderengipun. Awit kula wantun lumebet wonten ing Taman Pamarti Bukit. Ing sekawit kula badhe marak wonten ing Pendhapi. Wonten ing gunung wekdal samangke menika nembe poso. Sak banjure piye rekyane? Kenalipun panjenengan menika wonten ing Taman Pamarti. Nggih. Kenalipun kula dipun utus kalih sesembari kula. Ingkang supados taos pekabaran dhateng panjenengan. Bakal caos pekabaran. Menika lho. Ngenani bab apa? Rekyane Pati. Ngenani jejodonanipun putra Nandalem kaliyan Deng Pangeran. Dadi keng sira tumapak ana ing Jogaraga mung nampa dawuh saka ngersane Kyai Dipati Siddhartha. Menika leres. Bakal gumathokake rembug ngenani nggone jejujuan putriku Indraswari dalah putrane Kyai Siddhartha. Menika leres namung dawah kosok wangsulipun. Lere kepiye? Tenanipun kula dipun utus kabiyantara wonten panjenengan dalem. Kula ken supados nyabaraken putra Nandalem kaliyan Raden Pramudya wonten ing Maespati. Kedahipun dipun pisahaken boten saged dipun terusakenipun anggenipun jedhu. Regian Patih Sindu Projo. Mbok menawa wae. Aku durung kono nggonku masuk. Coba ambali sebisa meneh. Nyadong dipun kang kathah saderengipun. Tenanipun jejodohan putra panjenengan dalem menika dipun cabaraken. Dadi nggonku bakal pepisahan cabar.
Aja mung isine mung gecek lan